Asik to, Mak? Anget durung? Durung aku wis sumuk kene. Nggih, menika Kang Aran Bramo Gadi. Rakyat monol kadang dadi, akeh dadine. Oke, dadine nang Pak Teguh. Oh. Kowe dadi apa, Gong? Gong? Dadi apa, Wan? Kula tak wemi iki. Yo. Injing ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu selamat malam sedaya para rawuh wonten ing ngendi Pak Teguh? Ngalas. Pundi? Pundi? Kali Putih Kok asap? ketiga. Iya. Nggih Kali Putih Desa Girirejo, Kecamatan Tempuran, Kabupaten Magelang. Dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia sineng kuyung kadang-kadang Bramo Kadi. Brayat monol kadang dadi derek ngregengaken wonten napa nati coretan dalu menika. Mas Rudi, Dalam wong telu kok dolanan HP kabeh. Iki acarane apa iki? acarane apa Mas Irul? Haflah atas syakur lillah ihtitam dan haul. Ki Haji Raden Mastur Al Ashari Al-Hafid dan Kiai Hadi Raden Mufid Masud Al-Hafid. Pondok Pesantren Saroja Nurul Quran. Cocok ini iki. Hah? Cocok. Cocok apa nih? kowe. Awang jenenge Kali Putih iki wong putih suci-suci kabeh do ngaji. Heeh. Mangkane iki Didongake Pak Gu. dongake. Ora kaya wemu. Tapi ya. Bligo. Ligo ki apa? Eli. Ya ora ngono to. Ya ora elik ngono. Oh, Ora eli ning healing. Piye? Bligo. Didongake Pak Gu. Sapa? Ya kabeh warga masyarakat kene iki didongake. Aku tak aku dongake to dongake dobel-dobel kok marah dadi ra mandi. Sing ngomong sapa? Ya didongake meneh ngono. Asih omong aku ngene kok dongake kaya mandi kepiye? Kali Putih ngono ya. nggih leres, Mak. Piye iki, Go? Dun, wah nemu iki. Napa? Iki kanu to aman to panggunge rambleng to. Ora. Oh iki aku begini yakin kok kukoh. Ora kaya wingi nang pakis gue lah. Ora. Sing mewah, wat meh telu e. Kowe barang Iki sing siji ra teko. Ora, ge opnam. waton. Awang kejeblos wingi gagar otak. Oh, sapa? Sampean gagar otak apa? Ah sing kowe kuwi gagar. Ayo kowe kuwi sampean ki ngutek ora duwe kok. Aku nek tiba-tiba ora ndek utek kok soalnya kok. Wah aku ngaji ra tayang kok. Ternyata aku percaya karo sing urip. yo percaya sing gawe urip masuk percaya karo aku. Ah iya nek kowe percaya urip Gusti Allah ki manggone nang ndi to, Ndang? Aduh. Yo. Ayo iki. Kowe nek takoni saiki. Takoni ayo. Gusti Allah ki manggone nang ndi? Nang ati. Ah ora. Ndi? Ning Nang ndi? dhuwur meja barang iso e. Kok seneng ndur meja. Aku iso. Ayo iki bapakku Jumatan kok meni. Heeh. Kumpul-kumpul Allah ya Allah, kumpul nang dhuwur meja kene bari Gusti Allah nang dhuwur meja. Kuwi ya Allah ki nyebut. Oh nyebut ta kuwi? Oh. Oh alah. Sing apik yang ngono kuwi. Iki lho ndalu iki lho. Sing ning Yakin? arep-arep iki lho, wanita-wanita tangguh sama. Oh. Wah ayu-ayu. Yakin ayo. Nek sayang Sayang piye? cacat. Oh cacat. Sikile selen kabeh. Ayo nek ra selen piye ya tetep sikil ke kiwa tengen to. Ning ana sikil padha e. Ah sing di sapa? Sikil meja. Cangkem ra tau jakati kok ngono. Ah, Selennya bombing. Yo siap. Yo dono padha ngaji. Mbok iki ndirene sithik kok kono ki jembar lho. Ah, Dirono sithik. Aman iki Pak Don. Nah. Aman wis to. Nang kene nek ra aman ya kono kowe. Ya sing ke mati kowe. Cangkeme kowe iki. Apa lagune? Dun. Oh nggih. Napa, Gus? Kuwi, wah iki Irul sing oleh iki. Nggih. Gampang nek Irul sing mulai iki sesuk. Saya tak diri palsu apa ora iki. Jal mongko tak gitu nang warung palsu ra. Nek ra palsu iki wong kancane moto tiba iki oh berarti asli. Wah iki Irul sing bejo iki Irul bojo loro. Nek ra gelem ku tak gembal aku. Pon medhek aku sik. Bojo loro. Bojo loro. Ayo nek Irul ya gelem bojo Siji loro. meneh sapa nyadal bojo telu. Aku ngono cek kowe ora duwe kowe iki. Sapa? Irul arep bojo loro. Ya makane nyanyi maksudnya. Ora aku ngerti kok bojone sing Kepiye? siji. Dang. Dang. Napa? Iki lho ana sing bojo bola bal jalur ora payu kabeh. Ndi? Kuwi. Delik Bojo? tekem.
Ki bola bali ra payu apa? Heeh. Wedok ki ra payu. Ora payu kuwi gudigen kok. Wedok ra payu. Agak aku sing banci kowe payu. Dadi Mas. Ya nang kene padha golek ilmu. Yo. Ya. Ngelmu iku Ndi? Wah. Hei. Ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya kesuwari urip mulya mulya kaya kesuwari yen campur rasane mari-mari yen turun munggah swarga munggah mori yen turun munggah swarga munggah mori ayu kaya widodari yen campur rasane mari-mari yen turun munggah swarga munggah mori yen turun munggah swarga munggah mori Yes, mati. Ayo berkencang bareng. ayo prakanca ngabaruna Alhamdulillah. Iya. Nek wong do napa? Ndi edang kuwi. Mbahke kok nangis. Apa to? Ora nek kene iki nek sing jawab pinter do ngaji-ngaji dilahyo gimain ya anyes kok. anyes lah ora Anyes ora ana gembuduk. Pak Go. Nek sing ora tau do ki sembiang karo do tak pondokan. Wah, kita gembuduk. Pripate Pak Go iso kelip-kelip. Ayo Diapake to kuwi? Ayo nakike kok. Sik, aku ada kata-kata nggo oke bojone sampean lho. Ayo jajal kata-kata tak krungu. Tenan kok. Wanita itu ibarat kata air suci dan api neraka. kok iso Ha tenan kok. air suci Air suci nek lek ngrasake kepenak nek ya penuk to. oh Ha jajal kowe ngejak padu. dadi api neraka Ha ya api neraka. ya ngono kuwi bojoku ya iya Aku padha ngono wae.
Ana sing marani neraka Jadi ya ya. tergantung memperlakukannya toh. Tuh. Ya le melakukan le Nek bojo memperlakukan. mari munggah mari ra neraka nek kowe mah munggah neraka kowe. Sing ngomong sapa? Kowe kuwi. Wis tahu apa kowe? Wis. Aku iki mati sangit biyen kok. Mati syahid orang mati sangit. Ayo, Di Ruci Dalam. dipinangkan yuk. Oke. Ya. Bojo loro. Bojo loro. Nek telu ra kuat. Nek telu 150. Nek papat sunah. Ane bojo loro ki 5 ra oleh. 50.000. Yo Mas yo dados. Wah iku nopo tergiling nang ngarepan ki. Apa? Dalem dina. Ulerona. Dalem dina bali ning kene. Aduh enake. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo Kok nyawang sapa kowe iki? Oh ya ngerti wae to ngono bojone kok. Enek ketek sak gede kingkong. Mangan tapi rasa sadar diri. Ana cewek ngaku atine kosong tapi jebul gendakane berjajar rapi. Remok. Sapa kuwi, Go? Sing sedina kanggo mbok rondo. Iya. Ah, si tepuk-tepuk sing wis tau. Lunas ya, Go. Lunas, Go. Lunas go, Bojo loro. aja dijaluk meneh. Lunas Mas nek ndek tambah meneh kene tak tompo lagu apa? Ndek. Ndek jak sapa? Lagu apa kene? Nun, wah. Nun apa, Mbak? Lemu. Nemu. Wah, dados. Iki rul meneh Ronaji karo rumah aku ora oleh apa-apa iki. Ya kowe sing nyanyi oleh, kowe sing nyanyi. Apa go? Lemu. Nah, gue sing nyanyi ra apa-apa. Sapa? Ora apa oleh. Nah aku minta lagu ini nemu duit 100. Wes rampung Mas. Ya yo. Matur nuwun Mbak Gu. Matur suwun Bu, mangke dipun pinangkani. Wah yakin Bu, muga-muga paling panjang umur nek rezeki paling gampang. Wah sak lagu 100.000 esuk tok dadi 500.000. Amin. Amin. Ya Mbak Gu. Yo arep gerak. Maju satu langkah, gerak. Wajib ngain. Wes. Apa meneh? Kasunyatan. Waduh. Dados iki nek ora bayang kok tak amuk iki. Ora apa-apa, arek baleni meneh ora apa-apa sing penting Kasunyatan ngomong. koyo kasunyatan, lemu, nemu. Iki siji meneh ndi? Ora apa-apa. Kowe apa kowe? Aduh. Apa kowe? Anake sapa kuwi? Anake nganu. Iki tulisane brangkal e. Gara sirahe kok bantak. Nut, apa? Hai. Oh, hai. Hai ngono. Hai. Hai. Yo. Wajib ailah waton.
ketemuan tamu saka Borobudur Karang Bunder Juragane. Wah. Wingi wis umroh bareng alhamdulillah Mas Likin paringono sehat bagas waras selamat. Oh lah Mas Likin niki wis ora ketemu ya Allah gelu tekan kene. Ya nanggap sekali barang kin ora mung nanggap liya-liyane wae. Iki Sapa to? Mas Likin Juragane. Halo, Mas Likin. Alhamdulillah to gelu. Nyawer ora iki? Amko, Yo, mesti nyawer nyawer ya. nek Mas Likin nyawer biasane. Kowe gelem sawir oke-oke? Apa? Sawir oke-oke gelem. Iya nek disaweri ya gelem kok. Oke iki le nyawer. Anu apa to? Perut dangkatke iki. Ora kesusu iku. Aki ora keprungsung. Nggih. Nah, lho menika muga-muga paringono sehat bagas waras warga ing mriki ledo ngaji ya paringe lancar. Yo, saiki terus ke meneh. Iki apa iki mekae lagune? Iki aku Ngomong makasih. kasunyatan oh nemu. Iya. Nek nemu kok ge selingan ya, Mak? Aku selingan wae. Oh, nek sing iki kasunyatan? wajibe dituke sik. Oh, Wah, iya. ya Mas santai wae ya Mas. Tak terus kasih subuh. Nek aku gelem wae. Kowe dhewe Ayo aku dhewe sesuk main nang Barawa bareng aku. pamer. Ra saya itu. Alah, aku ndek butuh ya oke aneh. Neng baru boleh dadi baru klinting. Waduh. Raja-ajak to, Go. Ya Elvandi ronce-ronce kembang. Ya Evan dia roce kembang wangine mupian kumilan ojo sira mengamengo turut dawuhe pangeran ya Evan dia roce kembang wangine mupian kumilan ojo sira mengamengo turut dawuhe pangeran. Ngarep maju. Oh manut kowe kok Ayo ngarep maju. Gerak. Iki lemu. Nemu apa lagu ini? manut. Ya nemu wae ra apa-apa saya bayar sas kok. Ya kuwi manut Mas Irul. Nemu sampai video mau pira kayak lali aku. Nemu 100. Heeh. Jo apa jenengane kasunyatan 50. Ayo. Sidak kowe entes iki oleh wira. Alah meneng wae to kowe rasa ngono. Ngak bengok wae. Wong kok juragane Malik ini meneng wae kok kowe bengok wae. Ya Ora, iki Mas Malik Pak. iki kok nyawer pirang-pirangane bos Balik iki. iki. Bos, kok ditransfer ya? Wah. Oke. Kowe Iki koncone makne aku iki. Koncone makne aku Besti. wah, mesti yakin wong urip nek ra iki rada-rada urip kok. Yakin nek rumah iki ra urip yo. Kan nemu. Nemu wae, mlakune Ya. nemu. Aku mlaku ora apa-apa kok. Saya sing oleh-oleh ra apa-apa iki kok. Apa to kowe iki? Ora gelem, ora gelem. Ora penak. Nemu nek ge joget ra gelem Mas. Heeh. Sing kasunyatan wae. Kasunyatan sik ya. Sing ketemu kasunyatan. Heeh. Ah, tambah selawe kok. Siap nggih. Nek jane kasunyatan tambah selawe tambah penak iki jane. Oh iya iki kasunyatan wae sik ya. Dimut wae. Aduh. Oh nek kena untu iki. Iki wong aku mending teguh kan. Gila. Aduh, kok milih sing empuk. Kompuk banget iki. Kowe napa kayak samplak kowe? R. Iya R. Pokoknya ini air ora. Ora gampang nampa
niki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni apa kasunyatane tresno supane liya Tempuran renangku yang tinggal Kali Putih Tempuran istimewa. Wis tak omongke nek Kaleng Putih iki anyes. Yes. Wis go. Wis yo terus Rasa digagas. Yo. Harapan gerak.
Mafailatun mafailatun mafai Mafailatun Salamun alayka ya minal anbiya billahi Mafailatun mafai Assalamu alayka ya minal anbiya Mafailatun mafai Assalamu alayka ya minal Mafailatun mafai Assalamu alayka ya minal Mafailatun Assalamu alayka ya minal Assalamu alayka ya minal Yo, mari maju, gerak. Kita pemuda Indonesia, Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia bisa ingatlah kepada kawan tiba kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa menyebut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Pemuda Islam Indonesia Indonesia ingatlah kepada kawan tiba kita. dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa menyebut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kowe ngawaki juragane saiki tambah resik to. Ayolah. Kayak biar rung umroh butek karo bahasane iki. Saiki ndang baru umroh resik. Resik Resik pading. kayak soroting lampu. Heeh, kayak iki lho sing abang biru-biru iki. Mangkane kowe nak pengen padang resik ya umroh aku. Asik gak umroh dadak adol tegalane aku iki. Ning sik go, kowe Wong Al-Fatihah aku saiki. wong ngate wong kere kok tidak. Ora le ngono, saiki Al-Fatihah kowe wis apal, Rum? Sapa? Al-Fatihah. Aming Al-Fatihah ngono kae to. Ngono ki tok. Almarhum dak suku almarhum cangkeme. Yo kapake iki. Sari Nandi Putri Sari Nandi.
persiapan menjadi jadwal pentas selajengipun kawula Sekar Rimba Indonesia inggih menika benjang dalu wonten ing Soro Genen Menayu Mundilan. Tasih do pengen hiburan nggih? Nggih. Akur sedanten nggih? Diademke sekedap. Istighfar ping 3 nggo. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Pokoknya nek damai terus, akur terus, hiburannya lanjut. Ngenjing tasih wonten 3 hari pokoknya. Sing penting jenengan kerjasama, damai sedanten, akur sedanten, setuju? Nggih, mpun matur suwun. Sing do ngelak, do mimik riyen tumbas teng pinggir-pinggir nika. Matur suwun sepindah malih, sing akur, sing damai. Siap? Nggih, terus suwun. Nggih. Terus suwun Gus. Sekar Rimba dangu mboten ajeng teng tempuran niku rada sulit gitu. Alhamdulillah dalu niki paringi gampil. Dadose nyuwun kerjasama dumateng sedaya dulur-dulur sedaya mangke dumugi mangke jam 12.00. Kula suwun damai mboten wonten keributan. Oke, setuju nggih? Ayo tak gawe gayang nggo, tak WCB barang nggo. Wih.
Sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kula ora gendang saben wayah ora ono tamu kang nyata wani sampurna Dadi titihane al surya tiro lautan dini abot iya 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 Sisih kidul tanah Jawa dumununge ora ana nyata gedhe ombake pulau ora kandang saben molakan barang bawaan panjenengan hati-hati yang gak kang cuma ngantos kintalan barang berharga panjenengan Oh
Jarum wong manis sembarang jarum bukan wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis selendang sutra tapi jarum wong manis selendang sutra. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Lilalono pamit mulih mesti kula yen dudune muga enggal entuk sulih wong kang bisa ngladeni sirane pancen ninggali wong sing tak tresnani nanging bandhe kados di wong kang bisa sak
dermo selabai amung sampeyan atur puji karya raharja sakukure aja lali asring kirim warta eman-eman bintang diko yen to nganti digawe jiwa batin kula boten lila iso nganti mung sia-sia Wah, jebol jadi cita iki. Wah, tewas atak lebok itu. Yang berdaya